Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-akramul akramin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa tarham wa tahannan ala sayyidina wa maulana Muhammadin imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadaratul fadil wal azza, sagunging para alim, para ulama, para kiai salah, para ibu nyai, para sesepuh bini sepuh, para bapak, para ibu, para jamaah hadirin wal hadirat sedaya ingkang tansah kaula mulyakaken. Alhamdulillah wonten ing kesempatan menika kanthi nikmat hidayah lan pitulungipun Allah, kita sedaya tasih pinaringan sehat, ugi pinaringan sempat lan kiat untuk kemudian kita bersama-sama berkumpul pinanggih wonten ing majelis ingkang mubarak menika di dalam rangka sareng-sareng memakmurkan dalemipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kita berharap anggenipun kita memakmurkan dalemipun Gusti Allah ingkang wonten salah setunggalipun hadis Kanjeng Nabi nate dawuh, bilih mangqa'ada fil masjid faqad zarallah. Barang siapa duduk di dalam masjid, sapa ae sing isih gelem lungguh ning jero masjid, faqad zarallah, mongko dheweke teman-teman wis ziarah marang Gusti Allah. Barang siapa mau duduk di dalam masjid, maka dia telah berziarah kepada Allah. Ziarah niku mara Bapak Ibu maksudipun. Mila ana ziarah kaji niki berarti enek wong mulih teko kaji awake dhewe mara. Ana malih ziarah niku ziarah kubur, berarti awake dhewe mara ning kuburan. Jadi ziarah niku mara alias mertamu alias medhayoh. Jadi sapa sing isih gelem lungguh, wong sing lungguh ning masjid niku berarti dheweke sampun dados tamune Gusti Allah. Pada saat ini kita semua menjadi tamu-tamu Allah. Terusipun dawuh, wa haqqun 'alal mazur ayyukrima zairahu, dan pasti bagi orang yang diziarahi alias sahibul bait sing duwe omah yang dalam hal ini adalah Allah, maka Allah pasti akan memuliakan siapapun sapa ae sing gelem mara marang daleme, Allah bakal mulyakne tamune. Mila kita berharap mugi-mugi kanthi barokahipun kita memakmurkan masjid menika, kita dipun dadosaken kaula-kaulanipun Allah ingkang mulya donya ugi mulya akhirat. Terhormat wonten ing alam donya ugi terhormat wonten ing alam akhirat. Amin Allahumma amin.
Shalawat ugi salam ugi tansah katur kunjuk dumateng ngersanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana di dalam salah satu hadis beliau juga bersabda, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Lek sampean kuwi ngliwati pertamanan surga aja lali mampira. Lajeng qila, ada yang bertanya kepada Kanjeng Rasul, wa mariyatul jannah ya Rasulullah, apa yang engkau kehendaki dengan pertamanan surga wahai Rasul? Kanjeng Nabi jawab, hiya majalisul halal wal haram. Sing tak karepno karo pertamanan surga iku adalah satu majelis di mana di situ dibahas perkara-perkara yang halal dan perkara-perkara yang haram. Suatu majelis yang di situ dibahas pundi perkawis ingkang sae lan pundi perkawis ingkang boten sae. Itulah namanya majelis taklim. Milo majelis kita menika adalah termasuk majelis riyadul jannah. Mugi-mugi kanthi barokahipun majelis menika kita sedaya dipun golongaken umatipun Kanjeng Nabi yang termasuk min ahlil jannah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saat menika kita sampun wonten ing saklebetipun wulan Dzulhijjah. Di bulan Dzulhijjah pada saat ini kita sudah berada pada tanggal pira bulan Dzulhijjah pun tanggal 17. 3 hari lagi kita sudah memasuki atau 4 hari 17, 18, 19, 30. Kita akan memasuki yang namanya bulan Dzulhijjah, di mana bulan Dzulhijjah itu adalah termasuk daripada Ashhurul Hurum, termasuk daripada bulan-bulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Apa ae to bulan-bulan haram niku, Ashhurul Hurum niku wonten sekawan. Ingkang telu jentrek-jentrek sing siji dhewean. Ingkang 3 niku namine wulan Dzulqa'dah, lajeng wulan Dzulhijjah, terus wulan Muharram. Niku jentrek-jentrek bareng berurutan. Ingkang setunggal dhewean niku wulan Rejab. Jadi sakniki kita sudah memasuki wulan-wulan haram. Khususipun terkait dengan bulan Dzulhijjah niki adalah di samping termasuk bulan yang dimuliakan, bulan Dzulhijjah niku ada tambahan malih. Mundak dimulyakno wonten wulan Dzulhijjah menika. Di antaranya adalah mangke menawi sampun mulai tanggal 1 awake dhewe sunnah untuk melakukan puasa. Pirang dino sampai tanggal 9. Jadi tanggal 1 sampai dengan tanggal 9 niku sunnah untuk berpuasa. Lelek sangang dino ra kuat ya minimal Senin Kemis dalam 9 hari niki poso. Dan niki ganjalane luar biasa. Lek Senin Kemis di dalam 10 hari pertama ra kuat ya wis minimal 2 dino ae. Nggih menika tanggal 8 dan tanggal 9. Tanggal 8 niku namine tarwiyah, tanggal 9 niku namine Arafah. Jadi ana poso tarwiyah, nggih wonten poso Arafah.
Lelek loro niku sik boten kiat ya minimal sedina ae. Mben lek pun tanggal 9 nggih menika puasa hari Arafah. Niku iso napa mbusek iso ngelebur dosa 2 tahun Bapak Ibu. Jadi jan luar biasa dosa 2 tahun niku dilebur. Gek 2 tahun sing wis kliwat karo 2 tahun sing arep teko. Ora yo aneh. Lah wong urung nglakoni kok wis di sepuro. Iku maksude jenenge di sepuro iki kan wayahe wis nglakoni dosa terus di sepuro. Lah lek urung nglakoni dosa wis di sepuro iki piye maksude? Maksudnya kita akan dijauhkan dari perbuatan-perbuatan maksiat. Maksudnya ngoten, mila penting sangat. Kersane nopo? Kersane kita setidaknya ada peningkatan. Yes, setahun yang telah lewat, malih ngono setahun yang akan datang kita dihindari dari perbuatan maksiat. Itu balasan bagi siapapun sing gelem poso dina Arafah. Yang pertama itu. Yang kedua, mulai tanggal 1 bagi kula panjenengan sami yang berencana yang akan melakukan ibadah kurban, maka seyogianya kita tidak memotong bagian-bagian daripada tubuh kita. Ojo ngetok rambut lan liya-liyane. Brengos, jenggot barang ojo diketok. Kenapa? Tujuannya dalam rangka kurban atau fadilah daripada kurban niki kan membebaskan tubuh kita saking nerokonipun Gusti Allah. Harapannya ketika bagian daripada tubuh kita ora diapa-apane, ora dilai, ora diketok, niku mengke pada saat penyembelihan binatang kurban maka seluruh bagian tubuh kita niku kabeh dibebaskan dari neraka, kabeh oleh barokah. Lelek diketok kan wis ilang, mboten ndak entuk barokah. Mila itu juga penting. Hukumnya nopo? Sunnah untuk tidak memotong bagian daripada tubuh kita. Mulai kapan? Tanggal 1 sampai kapan? Sampai dengan disembelihnya binatang kurban kita. Niku ingkang nomor kalih. Saged dimangertosi Bapak Ibu? Dong nggih. Salajengipun terkait dengan kurban. Awake dhewe ya kudu weruh ilmu hal-hal terkait dengan kurban menika. Wonten kitab niki kitab Simarul Yani'ah syarahipun Riyadul Badi'ah. Dan mereka dipun dawuhaken ad-dhahaya sunnatun. Pertama, apa itu yang dinamakan dengan kurban? Kurban adalah mayudbahu minan na'am taqarruban ilallah. Kurban itu adalah nama daripada hewan yang disembelih, yang itu tujuan penyembelihannya adalah taqarruban ilallah, dalam rangka mendekatkan diri kepada Allah.
Miyaumil idi, di mana penyembelihan binatang ini dilakukan sejak hari raya Idul Adha ila akhiri ayyamit tasyriki, sampai dengan berakhirnya hari tasyrik. Inilah definisi daripada kurban. Jadi kewan ora kena kurban apa kurban ten mriki niki sak liyane kewan mboten kenging. Jadi maksudnya kurban niku adalah hewan yang khusus kriterianya, mboten sembarang hewan. Nopo kriterianya hewan yang bisa dijadikan kurban, yaitu yang disebut dengan na'am. Na'am niki meliputi satu unta, nomor loro sapi utawi kerbau, nomor 3 mendo utawa kambing. Niki ingkang saged dipun dadosaken kurban. Ini mawon ya bukan sembarang niki, wonten ketentuanipun ingkang badhe kula jelasaken mangke. Yang terpenting definisi daripada kurban itu dulu. Wes, hukumnya apa hukumnya? Ad-dhahiyatu sunnatun muakkadatun. Yang namanya berkurban itu secara hukum adalah sunnah muakkadah. Napa sunnah muakkadah? Sunnah muakkadah adalah sesuatu yang sangat dianjurkan. Jadi dianjurkan ning enek sangate. Jadi sangat dianjurkan sunnah muakkadah, kecuali niku mengke lek dipun nazari. Ngertos nazar napa dereng Bapak Ibu? Nazar niku ujar. Misale jenengan iki lek anakku sok waras, ngoten. Aku arep kurban bakno waras tenan. Le sampean golek lulus tak kurbane ya, lah niki berarti ya nazar. Lah kalau itu nazar utawa ujar, itu hukumnya boten namung sunnah tapi munggah tenggene dari sunnah menjadi wajib. Ego. Lah antara kurban sunnah dengan kurban wajib niku Bapak Ibu sangat berbeda sekali, dan ini harus dipahami baik secara umum ataupun khususnya lagi adalah oleh panitia penyembelihan kurban. Niku kudu paham. Mulane panitia iki wayahe kudu sekolah dhisik piye nangani kurban itu seperti apa. Wis niku secara hukum adalah sunnah dan bisa wajib menawi dipun nadari. Selajengipun secara fadilah niku keutamaan. Awake dhewe niki lek gelem berkorban ki oleh apa? Dalam satu riwayat dipun dawuhaken, azimu dhahayakum fa innahu 'alas sirati matayakum. Azimu, carilah binatang yang besar, dhahayakum, untuk binatang kurban kalian. Jadi golek kewan-kewan yang berkualitas, wonten karepe niku. Carilah hewan-hewan yang berkualitas untuk binatang kurban kalian. Alasane nopo? Alasane fa innahu 'alas sirati maqayakum.
karena nanti binatang kurban kalian itu di hari kiamat sok di atas jembatan menjadi kendaraan-kendaraan kalian. Jadi kendaraan kita Bapak Ibu. Milo ojo sampai lekne awake dhewe ning donya niki wis duwe kendaraan. Sok ning akhirat iki ojo sampai ora duwe kendaraan. Mosok ning alam donya duwe ning akhirat ora duwe. Niku kalah berarti. Ning akhirat duwe ning donya ora duwe ra apa-apa. Sing paling ruwet niku ning donya ora duwe ning akhirat ya ora duwe. Gak enek ape blas. Lah milo di dalam niki, di dalam fadilahnya kurban itu bisa menjadi kendaraan kita saat kita melewati jembatan. Sing ning isore jembatan niku neraka. Awake dhewe nyemplung ceblok ning jembatan kuwi ya wis mlebu neraka punan. Lelek duwe niki duwe kendaraan insyaallah awake dhewe niki selamat kanthi numpak kendaraan atau hewan yang kita kurbanaken menika. Kita juga tidak usah terlalu mendalam Bapak Ibu. Misale lelek niku dadi kendaraan sakniki kan lekne damel mendo niku kan sagete namung tiang setunggal. Lelek damel unta utawa sapi niku kenging saged damel tiang pitu. Lha napa kiyat to Pak? Wong niku numpak wedhus apa kuat, ora usah teko kono. Utawa malah kakean mikir sing ora penting. Lah niku tiang pitu niku pripun mengke lek numpak niku napa ya kuat sapine utawa mikire kadon Bapak Ibu. Jadi mergo dhek niku suami istri niku melu grup yang berbeda. Bojone melu grupe Masjid Ta'awun nggih. Sing lanang melu grupe Masjid Ta'awun, sing wedok melu grup liya. Gek koncone sing sak grupe niku mantan pacare. Lah niku apa ya numpak karo mantan pacare, ora usah teko semono. Niku ki pun enek panitiane dhewe. Awake dhewe ra penting niku. Pun ana panitiane dhewe. Piye numpake napa niku adalah kinayah bahasa kiasan atau seperti apa niku nggih mboten ngertos. Ya wis pokoke ngono kuwi. Itu secara fadilah. Dados penting sangat kagem kita untuk melakukan ibadah kurban menika. Salajengipun wa yadkhulu waktuha. Lah binat dalam penyembelihan ini Bapak Ibu, sejak kapan bisa dilakukan penyembelihan? Wa yadkhulu waktuha, waktu penyembelihan itu masuk sejak kapan? Idza tala'atis syamsu, ketika matahari terbit. Wa madza zamanun yasa'u sholatal idi, kemudian ditambah kadar waktu untuk melakukan sholat id. Wa khutbataihi, dan 2 khutbahnya. Berarti keluar napa niku keluar matahari ditambah dengan waktu sholat id plus khutbahnya piro, berarti lewatnya kadar waktu itu masuklah waktu penyembelihan kurban. Jadi mboten kenging mergo kaken kurbane akhire
lek beleh niku kit bar subuh. Kuwi piye ora dadi kurban. Mboten dadi kurban. Mboten sah kurbane niku. Sampai dengan kapan? Sampai dengan terbenamnya matahari hari terakhir niki dari hari tasrek. Hari tasrek niku 3 hari. Berarti lek tanggal 10 itu berarti hari raya Idul Adha, ditambah hari tasrek 3, tanggal 10, tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13. Berarti tanggal 13 hari terakhir niku menawi sampun terbenam matahari wekdalipun sampun telas. Niku sampun telas. Dan di dalam penyembelihan kurban, karena ini adalah bagian daripada ibadah bondo, niku kenek diayahi dhewe, kenek dititipno dateng panitia. Niku padha keneke. Lek jenengan iso beleh-beleh dhewe, boleng-boleng dhewe, ngiris-ngirisi dhewe, mari ngono ngedum-ngedum dhewe, diayahi dhewe ya ora apa-apa. Ning lek mboten iso, nggih, ya titipno ae ning panitia. Lah dados status panitia ini apa? Menawi orang yang berkorban itu disebut dengan mudhi, menawi panitia niku statusnya wakilul mudhi, wakilnya orang yang berkorban, wong sing dipasrahi niku jenenge wakil. Mila wakil itu juga harus kudu duwe ilmune. Wakil itu harus senantiasa menjaga kepentingannya mewakil. Wong sing dipasrahi niku bertugas menjaga kepentingannya wong sing masrahne, sing masrahi niku. Sehingga apa? Wakil punya tugas jangan sampai penyembelihan kurban itu kemudian dadekno rasah. Akhirnya wakil niku punya kebijakan niki mergo kakean kurban anu iki dibeleh saurunge. Dadi malam hari raya iki wis dibeleh. Ngoten niku pripun? Ora sah. Tidak sah sebagai kurban, itu adalah kesalahannya wakil, kesalahannya panitia sing marakno ora sah. Lah wong karepe sing titip kurban iku ki kon beleh gek dadi kurban. Lah iku moro-moro malam takbiran wis dibeleh. Akhirnya rasah, berarti panitia harus bertanggung jawab. Kudu ngenteni niku salahe urung wayahe kok wis dibeleh. Ben lajeng sekarang kita lanjutkan mengenai hewan yang bisa dijadikan binatang, yang dijadikan binatang kurban. Dipun dawaken wala tasihu, dan tidak sah at-tadhiyatu illa bil an'am, tidak sah berkorban kecuali dengan an'am utawa na'am. An'am wau meliputi unta, lek boten niku ya sapi utawa kerbau, lek boten niku berarti alternatif terakhir adalah kambing. Kambing ada 2, ada kambing Jawa, ada kambing domba. Ana wedhus niku wedhus gibas,
ana wedhus niku wedhus Jawa. Bedane wedhus Gibas karo wedhus Jawa niku napa? Lek wedhus Jawa niku buntute munggah, jeletar munggah. Lek ne wedhus Gibas buntute niku glambreh medhun niku. Di antaranya lagi lek ne wedhus Jawa niku lek mangan dibatek. Jadi moro-moro dibatek disendali ngoten niku. Lah lek ne wedhus Gibas niku mboten digeget alias diketok. Mila lek wedhus Gibas niku mangan napa suket niku sukete ora jebol. Krana napa ora disendal. Di antaranya seperti itu. Ning alamat sing paling ketara dhewe teko ulune lek ne wedhus Gibas niku ngluwel-ngruwel, lek wedhus Jawa ulune niku lurus. Nah niku tanda-tandane. Dados tiga niki. Adapun binatang lain Bapak Ibu ora cukup kecuali menawi kita itu belum berkemampuan. Urung mampu beleh wedhus, urung mampu. Niku pada hari raya Idul Adha jangan sampai ora beleh. Minimal yo beleh pitik utawa beleh mentok utawa bebek ngoten. Niku minimal itu. Krana napa? Ada pendapat yang mengatakan bahwa inti daripada kurban itu adalah ibadah beleh. Kula baleni, inti daripada binatang kurban berkurban itu adalah beleh. Ora sedekah niku liya. Jadi kurban ngibadah beleh wedhus niku lho. Belai sapi niku lho ngoten. Adapun lek dum-dum daginge niku ibadah liya. Ngoten. Ibadah kurbane niku beleh, lajeng lek ne dum-dum daginge niku berarti sedekah. Lah krana intine niku beleh, akhire ada sebagian ulama yang berpendapat bagi orang-orang yang belum mampu menyembelih binatang kurban yang seharusnya, maka minimal jangan sampai tidak beleh ora ketang binatang-binatang yang lain. Lek pancene pitik ora kuat, bebek ya ora kuat, mentok ora kuat, ya wis puyuh ae lho belen. Nggih. Lek pokoke iki aja sampai ora beleh. Nggih. Kersane kita juga beribadah dengan ibadah menyembelih niku. Aja ning lek sampai gur beleh niku beleh tempe karo tahu ya ora iso. Mosok beleh gur tempe tahu niku ndak masuk. Lah mengke niku menawi beleh pitik artinya selain binatang-binatang kurban yang seharusnya itu bukan kurban ning awake dhewe sampun ibadah beleh jenenge. Niku penting niku. Termasuk nglakoni perintahipun Gusti Allah. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sampai di sini bisa diterima? Lanjut, kita tingkatkan nggih. Kita tingkatkan terkait dengan binatang kurban ini, kriterianya jenis-jenisnya sampun. Maka selanjutnya adalah ketentuan-ketentuan yang lain, diantaranya terkait dengan umur.
Nah, untuk keutamaan niku Bapak Ibu, para ulama berbeda pandangan. Dados yang paling utama kurban niku gawe unta. Niku sing paling utama. Gawe unta sing paling utama. Lek jenengan kepingin kurban gawe unta, ya impor dhisik. Niku wis tikel matikel. Lah, di bawahnya adalah menggunakan sapi atau kerbau. Di bawahnya lagi menggunakan kambing. Artosipun ngeten. Misale jenengane wong sugih. Aku kurban lek gur sitok gak marem aku iki. Ngoten. Akhirnya lha pun aku minimal 7 utawa sapi utawa unta ngoten. Lah berarti niki kan jenengan mampu sapi, mampu kambing 7. Kenapa? Karena menawi sapi utawa unta itu untuk 7 orang. Bisa untuk 7 orang walaupun beda kepentingan. Walaupun beda kepentingan niku oleh. Ora kudu kurban kabeh maksudnya. Sing sitok akekah, sing sitok kurban, sing sitok selamatan mau piye ya ora apa-apa niku. Nah, yang ulama berbeda niku antarane wedhus 7. Dadi lek enek wong 7 urunan Bapak Ibu. Urunan niku api endi urunan niki ditukokno sapi kalian ditukokno wedhus 7. Niku pendapat yang paling kuat, sing paling sae ditumbasno sapi. Krana napa? Daginge sapi sitok karo daginge wedhus 7 niku tasih kathah daginge sapi masih yogur sitok. Niki pendapat yang pertama. Lha pendapat sing wau yang mengatakan bahwa inti daripada kurban itu adalah menyembelih, berarti antarane sapi sitok karo wedhus 7 isih apik wedhus 7. Lah ya no, soale lek itu kan belehe ping 7. Lek ne sapi sitok kan gur belehe gur sepisan. Ning dari dua pendapat ini yang paling baik itu adalah sapi. Yang paling kuat, pendapat yang paling kuat niki menggunakan sapi. Niku karena dagingnya lebih banyak. Wes niku dari segi peruntukannya Bapak Ibu, dari segi peruntukannya. Lajeng dari segi kriteria hewannya, menawi unta niku kudu sampun umur 5 tahun. Menawi sapi utawa kebo niku kedah sampun umur 2 tahun menginjak tahun ketiga. Di dalam sapi tidak ada istilah powel. Sapi niku mboten menggunakan standar powel. Paham Bapak Ibu? Jadi sapi niku namung standarnya menggunakan tahun. Berapa umurnya menggunakan standar umur. Berapa umurnya? 2 tahun masuk ketiga. Niki untuk fikih standar, fikih pakem, dereng fikih solusi. Lek fikih solusi liya mengke. Lajeng untuk kambing sakniki.
Kalau kambing niku ada dua, jadi memiliki standar ganda lek kambing niku. Saged ndamel umur, saged ndamel moel. Lah kambing wau kan ono kambing gibas, wonten kambing Jawa. Lekne standar umur kambing gibas niku umure sampun setahun menginjak tahun kedua, menawi kambing Jawa umur 2 tahun menginjak tahun ketiga, utawa kambing gibas domba belum setahun ning sampun poel, utawa enten wedhus Jawa urung 2 tahun ning wis poel, niki nggih saged. Dan niki fikih standarnya seperti itu, belum fikih solusi. Soalnya mengke ketika kita dihadapkan kepada satu permasalahan niki mengke Bapak Ibu, bisa kejadiannya niku lain. Contoh misale panitia niku dititipi kurban, lah kok ternyata panitia tahu bahwa binatang kurban niki ndak cukup umur. Ibaratnya sapi niku belum durung umur 2 tahun, ibaratnya niku wedhus gibas dereng umur setahun utawa urung poel, lek wedhus Jawa urung umur 2 tahun utawa durung poel. Nah ini terus bagaimana? Gek wis kadung dititipne panitia. Lah kalau seperti ini niki berarti kita membutuhkan fikih solusi. Apa fikih solusi niku? Pendapat-pendapat ulama sing murah-murah, sing enteng-enteng. Napa diantaranya? Ada pendapat yang mengatakan bahwa sapi tidak harus 2 tahun, cukup 1 tahun niku sampun kenging damel kurban. Ada juga yang mengatakan kambing gibas, kambing domba niku umur 6 bulan niku sampun saged dipun damel kurban. Dan juga ada yang mengatakan untuk kambing Jawa sing penting wis setahun niku sampun kenging damel kurban. Niki namine fikih solusi. Lek sing fikih standarnya, artinya fikih standar niku lek awake dhewe badhe kurban niku mengke golek ingkang memenuhi syarat. Lek memenuhi syarat wis ora entuk, lah iki wis golek turut ngendi-ngendi yang memenuhi kriteria kok ndak dapat, ya wis saiki terpaksa mengikuti pendapat ulama sing murah dengan standar yang lebih semakin ke bawah umure malah mungkret wayahe 2 tahun dadi setahun, wayahe setahun dadi 6 bulan niku nggih sampun saged kadamel kurban. Wes sampai di sini saged ditampi Bapak Ibu. Lanjut terkait panitia untuk kurban sunnah dan kurban wajib niki penting untuk kita pahami. Ini beda jauh Bapak Ibu. Siji, kurban wajib niku orang yang berkurban dan keluarga yang dinafkahi ndak boleh ambil bagian. Ora oleh nampa bagian niku. Niki lek kurban wajib alias kurban
nazar. Jane nek nazar niki enek loro, enek nazar niku nazar hakiki karo nazar hukmi. Ora nazar tapi dihukumi nazar. Apa? Niku wong lek nuntun wedhuse ditakoni tanggane. Iki arep dingge apa sampean wedhuse iki? Iki arep tak nggih kurban sok. Muni ngono wis secara hukum sudah dianggap nazar. Niki lek roh wonge lek paham, lek ora paham ya ora. Nah, ketika niki menjadi wajib, maka yang berkurban dan keluarga yang dinafkahi tidak boleh ambil bagian. Panitia ya ora oleh ngedumi wong sing kurban niku lekne kurbane wajib. Beda lagi kalau sunnah. Kalau niku binatang lekne kurbane niku kurban sunnah, maka yang berkurban boleh ambil bagian. Sepiro terserah. Joko separo niku lho ora apa-apa. Niki lek gur ngomongne anu lho nggih, oleh utawa ora oleh. Sing paling sing sae aja ngungkuli sepertiga. Jadi lek nek umpami mendo niki entuk 9 kilo, aja luwih saka 3 kilo. Lek kepengin utama malih nggih niku namung mengambil sak lawuan. Jadi cara nampa bagian niku gur sak lawuan. Niki dalam rangka tabarukan golek barokah. Nah, niki tasih mareng. Yang lain bagaimana dibagikan? Wes niki lekne kurban sunnah. Sehingga panitia kan statusnya wakil Bapak Ibu. Sehingga panitia niku kalau misalkan dari orang yang berkurban niki mengajukan permintaan tertentu, maka berhak orang yang berkurban. Misale Pak panitia niki kula titip kurban jenengan belehne, mangke jenengan dumne kan ngoten. Lah itu bagaimana? Misale sing kurban ngomong ngene, tapi nyuwun sewu, kula mengke nyuwun ndase. Ngoten niku pareng napa mboten? Pareng mawon. Lekne kurban sunnah utawi ngeten, Pak panitia kula titip kurban, mangke nyuwun tulung daftar niki misale nggih si A, si B, si C, si anu niki jenengan paringi sementen masing-masing orang jenengan paringi sekilo misale. Niku nggih pareng orang yang berkurban mengajukan permintaan niku nggih pareng. Dan itu harus diikuti oleh panitia. Ning lek iso sing kurban niku aja kakean aturan. Aja kakean aturan. Dadak jaluk iki barang iki niku kan nyusahne panitia. Lah sing kurbane lho wis diewangi. Jenengane lho blak dhewe paling ra iso ya ngopen-ngopeni dhewe ra iso ngedum-ngedum dhewe. Wis diewangi panitia kok malah ngengel-ngengel alias rewel. Malih kebutuhan untuk biaya operasional niki kudune sing kurban niku nggih pengertian. Jenenge jenengan dibantu ki ya aja garingan to. Nggih. Aja garingan. Panitia niku sing jelas niku tugase ya ora gampang. Tugasnya ora ringan. Panitia kan prayos butuh ngombe barang, butuh mangan, kadang butuh rokok barang, urung lek
butuh bensin nggih ngedum, butuh kresek niku damel ngadai. Niku siapa yang bertanggung jawab? Iku ki wayahe niku ya sing kurban. Lelek niku mengke sing kurban mek gur garingan alias mek gur titip kewan tok. Niku ki jenenge ditulung malah mentung niku. Jadi ya karo dhuwit lah minimal niku. Ora ketang pira dingge bantu biaya operasionalnya panitia. Dan niku kan ya butuh konsumsi barang kok. Ini mestinya orang yang berkorban sing titip menyadari akan hal ini. Soalnya nopo kebutuhan panitia niki ora kena njukuk duit masjid. Duit masjid iku nggih ya nggih masjid, duit korban ya tinggi korban. Ndak boleh mengambil harta masjid. Krana napa? Wong ki nyumbang masjid ya karepe dingge kepentingan utawa kemaslahatane masjid. Lelek korban niku tidak ada hubungannya dengan masjid. Korban ora kudu ning masjid beleh ning ning omahan ya ora apa-apa. Wes, itu yang perlu dipun pahami. Kersane padha mlakune, ngoten kersane padha mlakune. Pun itu terkait dengan perbedaan korban sunnah dan korban wajib. Yang pertama, perbedaan yang kedua Bapak Ibu, korban wajib yang berhak menerima hanya fuqara masakin tok. Namun orang fakir miskin saja lekne korban niku korban wajib. Lekne korban sunnah niku bebas. Angger wong Islam pokoknya mbuh sugih, mbuh melarat, mbuh salat, mbuh ora salat iki kabeh berhak menerima niku. Lalekne orang non muslim bagaimana? Niku untuk fikih standarnya ora iso. Krana napa? Krana kurban niku suguhane Gusti Allah. Mosok suguhane Gusti Allah diwehne ning wong sing ora nyembah Gusti Allah. Ngoten. Fikih standarnya begitu. Ning lek mengke umpami ten daerah mriki niku sudah bertahun-tahun. Wis bertahun-tahun pokoknya semua warga oleh bagian. Bah muslim, bah non muslim oleh bagian. Lek ora dibagi malah ngeruwet-ngeruweti misalnya. Lek ora dibagi malah komplain. Lah niku terus bagaimana kalau seperti itu? Oh ya wis lek ngono bagiono. Derek pendapat yang memperbolehkan orang non muslim juga boleh diberi bagian binatang kurban. Wes, niku lek sunah, nggih, lek sunah kaya miskin berhak semua. Tapi lek nek kurban wajib niku hanya fuqara dan masakin. Milo ini panitia juga harus tahu. Lek kurban wajib niku ojo dicampur karo kurban sunah. Krana apa? Krana kurban wajib khusus fuqara masakin. Ojo dicampur karo lek nek kurban wajib khusus fuqara masakin, lek sunah bebas.
Mila karo antarane sing sunah karo sing wajib aja dicampur niku blegro. Ning panitia juga tidak harus takon secara mendetail. Misalnya ngeten, ketika panitia dititipi binatang kurban oleh masyarakat, Pak niki kula titip kurban kula. Panitia ora usah dadak takon. Niki kurbane wajib napa sunah, Bu? Ora usah takon ngono. Kuwi engko malah ngebot-ngeboti, ngrepot-ngrepoti niku. Lek ora omong ya wis berarti sunah. Ning bagi masyarakat, bagi sing titip niki lek pancene kurbane kurban wajib kudu ngomong ning panitia. Soalnya apa? Lek ora omong niku mengke malah dikira sunnah, padahal lek kurban sunnah sing berhak menerima hanya fuqara dan masakin. Saged bedakne mboten. Dadi panitia ora kudu takon iki sunnah apa wajib, niku sing berkewajiban menjelasne sing kurban. Lelek sing kurban niku kudu genahne lek pancene kurbane kurban wajib. Lek ne kurban sunnah ora usah digenahne ra apa-apa, niku wis otomatis. Lek ora digenahne berarti kurbane kurban sunnah. Pun ingkang terakhir Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, terkait penjualan bagian daripada binatang kurban. Fikih standarnya mazhab kita, mazhab Syafi'i, niku bolehkah menjual bagian daripada binatang kurban, embuh kulite, embuh daginge, embuh ndase? Niki menurut mazhab Syafi'i tidak boleh. Tidak boleh. Niki lek sik urung didum. Lek sik urung didum, ora oleh didol. Sehingga panitia tidak punya kewenangan menjual binatang ini. Misalnya damel konsumsi saiki kulite ae didol. Niki tidak boleh. Lah mengke lek anu Pak damel bayar ingkang beleh pripun, bayar jagale niku. Lah lek damel bayar jagal niku mengke ora usah diakati bayar. Ya wis jagale ae diwehi bagian kulit umpamane, utawa diwehi bagian ndas umpamane, ojo digawe bayar. Soale napa? Lek digawe bayar niku padha ae karo ngedol. Niki untuk fikih standarnya seperti itu. Adapun ketika panitia misalkan dihadapkan kepada kondisi lah iki lho sing kurban salah ya mek gur garingan, ora oleh njupuk duit masjid, mosok panitia arep urunan ya panitiane kabeh ra enek sing duwe dhuwit. Oh, lek ngono fikih didukne ae. Jadi standarnya diturunkan nopo mengikuti pendapat mazhab Imam Hanafi yang memperbolehkan menjual daging binatang kurban sebelum dibagi. Niki urung dibagi niki. Lelek sampun dibagi Bapak Ibu, ada ketentuan lagi. Ketika daging niki sudah dibagi, niki antarane wong sugih karo fakir miskin ora padha. Jenengan sing sugih-sugih niku
kok oleh bagian kurban niku kok turah ra kenek didol mboten pareng di sate. Lah pripun Pak lek ne turah niku gek rantek ya wis wehno tanggamu ae. Ngoten. Dulure ya lek wis wegah ngewehi wong ya slebokno kulkasmu ae. Niku sing penting aja didol. Benten malih lek sing nampa fuqara masakin. Kita panjenengan yang termasuk fakir miskin kok oleh bagian daging kurban. Gek turah, gek butuhe ya dhuwit barang dolen ra apa. Nggih, niku mboten napa-napa lek ne fakir miskin. Kalau orang kaya tidak boleh menjual. Pun Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kula kinten tambahan ilmu terkait kaitanipun kalian binatang kalian ibadah kurban niki kita cukupaken. Saderengipun kita tutup kanthi donga barangkali ada yang perlu dipun tangletaken kawula sumanggaaken. Nggih, monggo. Terkait kalian ibadah kurban. Nggih. Kita untuk ikram kita wonten beberapa pendapat. Misalkan dalam satu keluarga itu ada yang setiap tahunnya itu diniatkan untuk masing-masing nama mungkin nama ayahnya, ibunya, bapaknya. Terus ada juga pendapat ada menghubungi Bapak di atas nama kepala keluarga, staf keluarga itu tulis tertato kadang itu kan pemahaman masing-masing orang berbeda. Masalah ini dengan kata-kata pula sebagai bendahara masjid Ta'awun berarti pernah salah karena ketika kepanitiaan itu panitia dewan korban itu kekurangan bahasa saya untuk dengan uang masjid, tetapi seizin ketua ini tidak saya sendiri. Salah seperti ya. Kalau sudah terlanjur salah. Pertanyaan pertama, sekarang kurban itu misalkan satu keluarga ada yang berkurban, ini bagaimana? Apakah nanti untuk kurban-kurban selanjutnya niki atas namanya niki dibeda-bedakan atau itu seperti apa? Niku ngeten Pak. Jadi memang itu terjadi perbedaan pendapat. Kalau mazhab Syafi'i tetap peruntukan binatang kurban sesuai dengan keperuntukannya. Jadi kalau kambing bisanya untuk satu orang, ora iso satu kambing untuk satu keluarga. Ini untuk peruntukan kurban namanya. Beda lagi kalau namanya tasrik fis sawab. Jadi ngedum-ngedum ganjaran. Bener, ini kurban atas nama saya, tapi ganjarane tak dum sak keluarga. Ngeten niki ya oleh malah sing apik ngeten niki. Seperti itu. Sehingga apa? Ulama yang berpendapat bahwa satu kambing bisa untuk satu keluarga itu diarahkan untuk satu keluarga itu bukan peruntukan kurbannya. Iki sopo sing kurban bukan, tapi itu namanya tasrek fis sawab. Mbak ngedum-ngedum ganjaran. Yang sehingga bagaimana? Kalau misalkan satu keluarga ada 7 orang misalnya niki kok
namung ngetokno wedhus ya keneke mek gur wong sitok niku. Adapun yang lain boleh menggunakan tasyrif fisawab ganjarane ae sing ditum kalau peruntukan kurbannya hanya untuk satu orang, sehingga nopo mengke tahun depannya lagi giliran anggota keluarga yang lain, jadi kabeh jenenge wis tahu kurban. Utawa lekne anggota keluarga wong pitu sapi ya untuk wong pitu niku berarti masing-masing sudah dinyatakan berkurban. Niku seperti itu di dalam mazhab Imam Syafi'i. Lelek mazhab liya pancene kalau untuk hubungannya keluarga niku satu kambing cukup untuk satu keluarga. Niki di dalam mazhab Hanafi. Lek mazhab Syafi'i boten. Lah terus ngoten niku pripun nyumanggakne jenengan melu sapa? Ten. Jadi cara marem-maremane marem melu sapa? Seperti itu. Lajeng yang kedua terkait penggunaan harta masjid untuk kepentingan acara kurban itu pertama itu adalah kesalahan. Ning lek empun kadung saged ada fikih solusi iki jenenge. Jadi lek empun kadung niku soalnya lek jenengan Pak, lek jenengan ora milu fikih solusi niki jenengan kudu ngenteni. Soalnya nopo sudah mengalokasikan harta masjid tidak sesuai dengan alokasi yang semestinya. Niku ya abot niku, apa meneh lek sing dijukuk ya akeh ngoten. Lah terus bagaimana? Ada fikih solusi. Namine pendapat Imam Al-Amiri. Jadi Imam Al-Amiri niku ngeten pendapatnya. Ketika masjid itu punya dana berlebih dan tidak ada kepentingan yang lebih penting, niku boleh harta masjid digunakan untuk kemaslahatan umum. Niku pareng itu seperti itu. Niki namine pendapat Al-Amiri. Sehingga krono jenengan wis kadung jenengan melu pendapat Al-Amiri toh itu kan untuk kepentingan umum bukan untuk pribadi. Dan ning ke depan karena pendapat Amiri niki pendapat niki mboten populer. Dhewe niku punya kode etik Bapak Ibu. Menggunakan fikih niku kode etiknya gunakan pendapat-pendapat mayoritas, pendapat yang kuat dulu. Namun manakala dihadapkan pada satu kasus yang kita butuh pendapat yang ringan baru boleh. Pun cekap. Alhamdulillah. Oke, satu kali lagi monggo. Lembu sudah sembelih, sudah selesai sembelih, terus badannya masih gerak-gerak, terus dikuliti nomor badannya masih oke. Jadi enten pertanyaan, bagaimanakah hukumnya menyembelih hewan? Menyembelih hewan niku sik gerak-gerak niku langsung dikuliti. Niku nopo pareng niku ngeten, yang penting penyembelihannya sudah dinyatakan sah niku berarti sampun pareng dikuliti masih kewane niku tasik ginjal-ginjal boten napa-napa niku bukannya masih hidup
bukan. Karena lek pun sah, penyembelihan itu bisa dikatakan sah Bapak Ibu ketika dua rongga, pertama jalan makan, kedua jalan nafas sudah terputus semuanya, berarti itu sudah sah penyembelihannya. Coro niku sik ginjal asline kuwi ginjale ora mergo sik urip, bukan. Itu pasti gerakan yang tidak terkontrol. Jadi mergo ora jek urip mboten iwasne mek mati, cuman ada otot-otot anu ngoten sing tasik dereng anu. Nggih, saraf-saraf dereng begitu durung mati saraf-saraf itu akhirnya tasik gerak. Bahkan masih enek sing anu barang lek kaya napa kula tahu beleh bebek padahal lho niku lho pun terputus niku ora kok kejel-kejel Pak melaku niku jadi sik melaku niku itu bagaimana tetap sah niku karena secara hukum itu sudah mati dan pun cekap alhamdulillah. Monggo para Bapak Ibu kita tutup kanthi donga. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma akhrijna min dhulumatil jahli ila nuril ilmi wa min nuril ilmi ila nuril fahmi wa min nuril fahmi ila nuril amal wa min nuril amal ila nuril ikhlas wa min nuril ikhlas ila nuril qabul wa min nuril qabul ila nuril jaza bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, menika ingkang saged kawula aturaken kawula akhiri dinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma innallaha wa malaikatahu yusalluna